Wong mancing karo nginep. Tibake yang duwe kakane ngapi-api jenengan. Ya biasa, starter Arab dadi temenan Krisna ki wiwitane yo ningar-ningkur. Ora langsung tembak brep yo ora. Malu-malu kucing. Malu-malu kucing. Tidak ada isin-isin ngono. Jinak-jinak merpati. Lah kok turune miring banget. Ya bukan. Lingsem yen ke kunjuk para pepundhen ingkang mapan wonten ing Wonokerto lan sakiwa tengenipun monggo panjenengan sekali sumadya celuk Monggo Mas.
Gayeng Panji Laras Gayeng. Dasare sing ngendang terampil sangat bahagia. Yo sik enom. Pengen ya Iki sik menjadi. bujang apa? Kowe sebilongas iki Menjadi apa? ayah. Oh ayah. Meh. Sik suwe. Wis kowe apa ketara? Wis ketara. Lah iya. Arep tutu pondok kene iki wis hafal. Oh, aja sembarangan karo Pak Dalang lho. Tipis. Sawan. Pisawang Aku lagi saka senengan ngijen Mas Angin Eka. jenapa kowe gunung telu aku mbok. ya ora pengen biasanya kalau dalang ini pinter nyawang perawangane wajah itu. Waduh. Ngono. Mimik mukanya itu beda. Sik, aku diterawang dia Pak Dalang. Aku nggih. Aku kapan lagi bojo? Aku nek pas ngene iki ora iso terawang ora fokus. Lah kudune. Kudune ya omah. Oh, berarti kula tenggene jenengan. Wis yo. Nek pengen tak terawang ya ning omah nang kene aku ora fokus. Lah kuwi keahliane dalang karo garenge padha ngono bisa terawang tapi nang omah. Oh, Mas Garing ya iso nerawang. Bisa lho. Jadi sesa aku tuh Ora pengen duwe bojo kuwi nggelbengi bisa tak terawang. Apa mana Ya ora usah. Nek karo kono ora usah. Ora usah. Wong aku ora tau medang ora. Ngopi guys. Ayo dindakeli. Satu tak saja. Matur nuwun. Nggih, gubuk asmara sudah. Aku sesuk tak nang dalang ini. Oke, siap. Wah, kompak selalu. Ayo, aku seneng. Aku yang ngalem karo Panji Laras loro. Lah piye? Kuwi yogane ya nom-nom kabeh. Alhamdulillah. Ora ana sing tuwa, Ora ono. Ket sing tuwa kuwi ketoke tuwa padahal ya nom. Asline iya. Nom asline. Umure yo rungkak. Umure ya nom. Untune bisa metu siji ya. Mau memang yang kena udara laut iki praene pren tuwa. Yo iki pancen rada remeng-remeng barang. Dibacutke Kang Gareng. Bacotne. Iya. Nining Mbak Neneng nggih. Heeh. Sakwise wonten Mbak Firly, Mbak Neneng monggo kula aturi jumeneng. Kasih support Mas Neneng. Monggo. Selamat malam sugeng dalu Mbak Nining. Wilujeng dalu Kang Mas Kumis kali Mbak Yu Badriah. Siap. Nggih. Sehat, Mbak? Nggih, alhamdulillah. Waras. Sehat. Waras. Ya syukur. Nggih. Kang Garing nggih ugi sehat. Hah? Ugi sehat jenengan, Mas. Aku mau tekone jam 8 mrene. Kapan yang ini budek ya? Ora jam 8 dudu jam 10 dudu. Sehat mboten, Mas? Sapa nih? Ana duit 50 apa 100? Kowe kuwi takok gareng iki sik takoke ya mek bisa. Ren saiki awake piye sehat kok? Sehat ngono. Sing rapati sehat dalange karo sing ngendang. Ya iki maklum pancaroba. Ora iki pancen siji pancaroba, kedua memang nggon dhewe iki lagi diserang cikungunya. Oh iya, mulane pegel kabeh. Baru keteng glethuk kabeh. Iki korbane ning kene, Mas. Ya aku ora mari-mari iki kan cikungunya. Kowe cikungunya bakat. Lah yang maning mlakune angel. Batire penak-penak ngono. Kowe iki tak jak ning warung iki bakule malah Pak Dalang lah mbok sing bener sih wong wis tak mesti rapi-api kok mlakune bisa kaya kae. Sapa nih? Bakule. Bakul. Oh, bakul ora kalah.
Iya iki ora ana panyonan arep maringi lelagon apa we? Ah. Belum ada permintaan bapak-bapak mbak menawi badhe ngersake lagu napa Pak? Ditawani Ibu ngersake lagu napa Bu? Jembualas. Jembualas. Oke. Oh, andalan. Oke, jembualas diputer pinangkani. Permintaan. Mangke babile saking panitia ugi mbok milih badhe ngersake lagu monggo. Nggih, ingkang badhe dueti monggo Mas. Isut kono Mbak. Ingkang badhe duwiti. Sawet joget Cuk. Ngomong aja duwiti duwiti. Joget kene, joget. Mas Kisut sing Kisut Kula kok apa nganggo nih? semak barang. Sing Kisut apa nih jane iki? Rene Sut, Kabeh. joget. Ayo joget Sut. Siap Pak De. Laris. Matur nuwun. Iya, Sok, sabar. Lagune kan. Cokol. Wah, banteng sisa. Banteng sisa. Oke, mau Ayo, Cok. Jembualas Panjinaras kalih Sumadyo. kelingan manis. Reko. Ramah kemuyuni. Kasih sayang karep hatiku lakon dadi bojone. Sayang yang wis tuwa aku wis kakok tresno ada semut kurang ada aja kira-kira. Hey!
Besok Jumat lu bare setu. Oh iya ya wis karepmu lah. Mau kira tau nyambung aku rek. Iki ana panyunan saka Bapak Panitia Pak Andalas nyun samping gunung karo prau layar. Wih, iki komsah. Samping gununge. Bapak Andalas nggih. Iya. Samping gunung kalian praon. Tenang aku seneng angger wayangan kok kene iki Bapak-bapak panitia niki blobo. Wah, tenang iya. Rapiak semangat. Pokoknya jangan khawatir kalau di sini Pak Dalang. Aku dewe yang ngalami biar. Lah iya. Ayo Mbak Mangkah kula iki meneng. Ora usah sepot iki. Ora usah. Ben kromo mlakune. Repot. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Komsa. Nggih, selamat malam Sugeng Dalu Pak Dalang. Suaranya halus ya. Halus. Kayak kulit kembiang. Saya kulit kembiang malah kasar kulit kembiang. Nah halus toh, godain terus. Ora takon wahyu nek ngono kasar ora tangane. Sapa? Kasar soalnya kata kapale. Tapi kan gurih-gurih gimana gitu ya. Itu malah justru untuk penambah. Godain suasana biar Semakin semakin bor. oke baik. Soalnya enak sih bertekstur. Teksturnya gimana? Ya itu gembing. Kowe kok setengah ketularan kuwi sel pinter. Mulai arep poak kowe. Jare kok teksturnya berinjil. Iya, iki samping Gunung Panyunan Bapak Andalas. Dibawani. Ayo, monggo Pak Andalas kok menawi badhe minggah mriki. Nah, MBD teko kiriman. Iki khusus short. Benon sing ngantuk dijenggle. Sika. Ora kowe bareng wis kenal Adit Tegal semua to arep mlekiti kowe blek. Pancen wis berarti ya awet biyen kok geger. Ayo. Bareng saiki kenal Adit Tegal terus semua to arep jebejik. Mesake orjine mbak mumbul. Ora kae iki Mumbul bodol. ora tugel kowe reng, tugel gaweane menungso padha ngene. Oh, sing tugel malah gelam. Padake sikil wis kropos. Monggo.
Piye? Tak kutane sing endang. Sing bagus dhewe, sing ngiwil, Sing endang apa ya? sing imut. Endang sepok. Imut. Nah, Sing endang Jawa. Gue ora kober. Sing gurih. Sing endang Jawa awake sing greges ora kober, Bek. Tapi Ora gua ngurus. pingin sing berkumis, Pak. Gampang. Luhuran. Iki sing berkumis iki diraidi. Berkumis wis semiran. Mau aku teh toh. Lah ya ku semiran gaul bocah. Pancingan Pacitan. oh Pacitan. Lah nek tapani piye? Tambah di sono. Nah iki andalan sih. Nggih, matur nuwun. Karena mak nek udel Pak. Rokoke Nah, laris. Piye ngesuk nggo setoran kosepa. Sorban kok mawar, Pak. Insani. Ki siji dah, no. Ya Allah lah nyong padha bae sih. Jabang 10 juta golmu. Nyong ki mung bagekke to nek ora ya alhamdulillah nek ora ya Alhamdulillah. ki tamani piye cici. Ki kowe iso njajak anak iki omah geger. Sajumleman 200 ora perlu. Iki sajae pancen berkah barokah. Amin. Tahun wingi ora kaya ngene Kang Garek. Yakin ning nek iki pernah asik. Wis pokoke Ya wis pokoke awake dhewe ndongake terus sok tahun ngarep ben lebih sukses meneh meriah meneh. Amin. Syukur-syukur bisa ngundang binatang tamu kan. Nek ora susah nek aku seneng wayangane. Pancen. Ora sak nganggo binatang tamu aku nggawa selfie karo Komsah wis ya po. Iki mengko selfie nek wis metu guling-guling tekan sekolah. Gua ora bali maneh. Ora pake ngono sisan hiu. Pancen niate iku nek isnange tak jongkoke kali sisan. Ora apa-apa, Mbak. Kayak aku mikir Buka lempangan. Mbak. Nyumpan. Ayo. Maka. lanjut. Panas. Oh. Dan Panas udan, udan panas, panas panas, diudani. Porno. Kali. Ilate ora akeh kok, Pak. Ilate ora akeh. Ilate nyokepang, ilat Coba menyawa. manut dalane, Bang. Kali. Ya urung lincah. Kok nek omah praktek karo Kang Wahyu.
Oe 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 mi
aja padi malah cocok. Lek pada PL bakul es sumbu. Wah ngerti, namun bagi dodol. Iki panyunan gelok ketawa geluk Gelok, soalnya mau nih jero mangan geluk jadi gelok. geluk ketawa panitianya njaluk diputer. Apa gelok ketawa? Ya gelok geluk iki ya. Gelok. Gelok kok iya. Gelok ketawa. Ketawa. Ketawa geluk. Gelok. Ya saiki sil pinter kentangi. Ayo Mbak Silvi. Ayo. Kita panggil untuk selanjutnya. Ayo, monggo Mbak Silvi. Monggo. Seperti kok. Ayo seperti Mas. Solasi Solandono Menyang putih Kemutan dewa Dewa-dewa Masa rambutnya Lebih dawa Solasi Solandono Menyang putih Kemutan dewa Dewa-dewa Oh lah, kene sing nembang nganti menit. Sabar Pak, sabar. seperti anak wae. Tampane Ren. Arep kampanye malahan dirose. Ora nyomelas kowe. Malah nang opo geger. Yo ora nyomelas sikil cilik mangkene. Wah, cilik kok kekuatannya dong. Apa iya? Sabar kayak gue peteng langsung. Apa iya? Nyoy ora yakin. Iya, wong kowe sing melek sing kerja tonggo. Sugeng dalu nggih Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nggih niki wabarakatuh. Tepang ngeteng pripun Niki iki? iki niki di TPI. TPI Wonokerto. Betul. Nggih, kula mbiyen soalé sekolah pentuk mriki dadi ya semoga ngerti. Sekolah di Hah? Sekolah ning Pegri ngene, Pak. Oh, mulane sing metune sih kaya kuwi magel. Yang kemutan zaman biyen nek istirahat ke opak nyong numpak motor setang boncengan terus cagak lu nang kene. Nang ndi? Isik. Iya nang isik sambil melatih-melatinan wis. Oh, mulane wingi burung tak busek kuwi ndi Ora ora. mbiyen nek konangan nyong ngono tak pati sisan. Ora kan lumute akeh opak Dadi karo pandeng-pandengan karo keplak-keplok kuwi pada anu lemot, Pak. Pikirannya jangan. Bukan sih ora Teplok nang opo? Lah kan yang ini lemut ki kowe iki. Topi lho Le. Iya. Nyong ya om pripun kabare? Apa? Nyong seneng yakin kendaraan gitu loh. Seneng nang opo? Ini multifungsi, Pak. Multifungsi Nah, bisa iki. Nek ning darat kan Iya. bisa ngejoti to. Ah. Jote kaya piye ya, Pak? Iya. Nek kene. Nek ning laut numpak getek seneng, Pak. Lah sebabe Ora usah nganggo balen-balen sikile cemplunge siji mubeng dewek. Oh. Kan sikile ana balunge kan. Mubeng dhewe kakon banyu ngono. Pinter. Dadi kowe nyemplunge separo bae ning prau. Sikile kowe sing cilik kuwi cemplung ning laut siji. Ora usah nganggo bensin, ora usah diutang karo mubeng dhewe. Iya, praune jalan. iya praune jalan, Pak. Dijajal kono. Dijajal delok. Iki wis pernah. Tapi aku pernah karo iki. Iya. Karo iki sapar mancing. Iya. Ceritane lah nono ket ono gawe nggo pengayu. Iya, iya. Aku sikil Heeh. di jalan. Lah mergo wis kesel iki tak jegor kita gopan. Ya ora, sing pantes kuwi sikilmu. Dadi ora usah nganggo dayung. Ora usah nganggo apa Pak sing muter ning isor karane apa? Baling-baling. Bolang-balik. Asale sikilmu wis muter dewek otomatis. Kaya piye? Iya, kok ora ono balunge kan? Wujude padha rek. Jajan. Yo ono ora. Ini kowe mini ngitis apa kok priye sih kowe? Wong sikil kok ono balunge. Kaya yo ono no. Soale aku kok ono balunge kuwi. Apa sikil meja kan ana sing disisiki cilike. Kowe iki aneh awet biyen iki nek karo sikil kok demen kok. Ora, kok asline nemen sih nek kan wis ngomong. Mulane nek zamane bayiku ibuku nenek kon ngurut kuwi sikil loro-loro.
Oh, lah terus. Ojo sengkel siji tok sing dilas-lus. Dadine ora padha. Dadine ora padha aku delok. Sing siji jempole nang omah nek Pak. Kira selempang jempol. Ora kowe kok iso sia-sia banget kowe karo garenge. Awak kowe kok demen-demen sing karo sikil yo. Ya iki panyuwunan gelon njaluk diputer wis ra. Nggih, niki wonten pamundutan mboten, Pak? Ana saka panitia gelon. Belum ora ono bener. Male asale Pak ora kono. Lah apa rudingan lu? Apa sih? Wes, Dek. Oh. MBG-ne urung dikuwi. Wes, MBG nanti. Oh, wes mau. Lah wis kok kelebah setan. Nyong nggih mungkin jumro langsung mangan. Wong iki jenenge sing dan kali rem Kok wadong temen. Ora kae iki semene nyong zeno rimbang friend. Peng. Iya. Hah? Yo kae kemele sing gering apa sing lemu jajan. Aku, ya aku ki senenge dongeng sing gering karo sing tengah. Ya wis salah sing gering kuwi temlotak sing lemu pluk-pluk kaya. Masa iya, Mbak ya? Oh, Aku durung tahu karo sing delok wongsa saiki barang ngerti dolanan pendungan delok kae delok. Berarti ngono. Ngono. Apa cacak sih? Ora kere. Oh, Ayo saiki dipinakane gelon. delok enggak? Iya. Nggih. Saka Bapak panitia. Pak Andalas mau pun ya. Pandalas kurang siji praulaya. Tahu mangke. Niki sing nyuwun gelas sinten, Pak? Ora marane wong Bapak panitia. Oh, hamba Allah. Hamba Allah. Nggih. Niki hamba Allah sing pundi? Belum itu. Nek arep Neng ngarep niki kebetulan kula wingi tahun wingi rondo nyong tahun yakin rondo Oh, manci. iya. Pak jane jenengan Sundrawang. terus Nyong nikahe kapan? lah ya kok nek lega ora. Nah wong nyatane urung lega kok nikahe kowe kepriye? Nyong neng esuk nyolong berarti nyong esuk menikah apa? Lah ya kok tak ngomongke bocahe wis lega kok durung. Kuwi cetane pengen. Nyong ora kae nikah keri sementing cicik bumbu lancar. Nikahe kari. Cicik bumbu brikolmu. Ayo, monggo. Nggih. Silakan sekali Sumadyo. Sugeng dalu nggih, Pak. Salahe. Cakundul lunga gawa sisir. Sesek nandur Pak nyusul Pak. Ya mudun. Nandur enggak. Terus Jadi yo nang dhuwur yo nang isor, boten ganti. Variasi. cok tidur, cok ning isor. Malih Malih dong. kepriye? Kaya ngene lelane. Thank you.
Apa kowe? Niki kok dalan wonten sing kepethuk nyawer kula. Liri. Ya berarti nasib. Ya nasib. Ya gara-gara kadhe omah ora ae. Ya ora kramat. Lanjut tuh. Lanjut. Gorengane metu. Kaya ngene. Aku yo makawa sisir. Yen pancen ditinggal. Nah bareng petu. Dong sebucungan wonge teko lagi baleni ikan di Ora apa maneh lagune to. Oh nganu. Apa jenenge Oh, perahu layar? yes. Panjenengane Bapak Andalas dan perahu layar. Pak niki kurang sak pucungan dong. Santai, santai. Iki lho wisan, Pak. Nah, Oh, wis. nanya ngono. Sing Kurang sangat musik. Saiki nganu sama iki jenenge ati Cici, saklawas nembe kaya kuwi to, Pak. Kono kowe iki Cici. Sampun nggih, Pak. Matur suwun. Iki nganu perahu layare. Oh, perahu Ya, layar. mriko. Oke. Aja mundhut sik lho. Nggih, jenenge ampun tumikrek. Aja tumikrek. Pemikir iki opo? Maksudnya aja medhot. Mandap. Oh, nggih. Jenenge ampun mandap nggih, Pak. Ora iki. Hah? Numpak bater. Ya kudu. Itu lho burung kaya aku cek tumpak-tumpak. Ora iki lho nyari. Ayo sih. Ampun Pak, kula mesine pon nika. Ruwet. Ruwet. Nggih mangke gemblontor jenengan nembe apa-apa kan serem mangke karo kula ampun nggih Pak. Wong wis jeger. Wis jengger. Bobol. Mun brongsong semut tak ampun nggih Pak. Monggo wonten Perahu layar. perahu layar Mbak Cici. Karo Kali Mbak Ndok ya ae Pak Setyo. Sulastri. Iya. Matur
Oh nggih wayangan siap. Iki lelagon kripik gedang kripik telo sithik edang waton rata. Mengko lelagon bisa disambungi wanci gara-gara mak piye Pak. Ayo saiki nyawang budhaling wadya saka Demak ayo Pak.